Wa amma idzan taha wa ta'akkadat ma'rifatuhu. Anapun nalika wis tumeka intiha, tumeka tingkat advan sapa si santri, wis taman aliyah, wis sampai program sawir, wa ta'akkadat lan wis dadi mantep apa ma'rifatu pengetahuane santri, fal aula mongko utawi kang luweh utama iku alla yada'a yen ta ora ninggal sapa santri fannan ing suwijine bidang minal ulumi syar'iyyah saking pira-pira ilmu kang bangsa syar'i, illa kejaba nadhara ningalono sapa santri fihi ing dalem mengko-mengkono fan. Nek wis alim, jangan biarkan ada satupun bidang ilmu tanpa harus kau telaah. Meskipun zaman ahli fikih, enggak salah menelaah tarikh, enggak salah menelaah usul fikih, enggak salah menelaah tentang qawaidul hadis. Ojo lek fikih-fikih to ojo ya. Jangan biarkan satupun fan kecuali kamu juga harus melihatnya, menelaahnya. Fa in sa'ada mongko lamun mendukung hu ing santri apa al-qadaru takdir, ditakdirine umur dawa nok biaya longgar durung repot rabi, wa tulul umri lan dawa umur alat tabahur kanggo memperluas, memperdalam fihi ing dalam fan, ya silahkan ya. Kalau ada takdir, ada kesempatan, ada umur, ada biaya, silahkan kau tabahur. Kalau enggak, ya apa boleh buat ya. Wa illa lamun ora, fakana mongko ono sopo santri, ono iku qadistafada, teman-teman wus mengambil, mengakses, ngalap faidah minhu sangking fan ma ing barang yatakhallasu yang dia bisa membebaskan diri bihi kelawan ma, bebas an urwatil jahli sangking ikatan kebodohan bidzalikal ilmi terhadap ilmu tersebut. Saya ulangi, nek wis sampai tingkat advan, upayakan setiap fan ilmu sampean mesti menelaahnya. Kalau ada waktu sampai mendalam, kalau enggak ada waktu minimal karena sudah menelaah, tahu sedikit tentang nahwu sorof, tahu sedikit tentang usul fikih, minimal dengan tahu sedikit itu zaman sudah terlepas dari kebodohan. Ya, didik-didik weruh lah. Ono seminar opo-opo enggak ndongo ae. Ngerti tentang istilah tahqiqul manad. Ngerti tentang masalih mursalah, ngerti tentang istilah istirsal, ngerti tentang istilah istihsan, maslahah mursalah, masalih muktabaroh, dan segala macamnya. Minimal ngerti istilah ngunu-ngunu iku, meskipun enggak mendalam. Lek ono waktu ya didalami. Wal ya'tani lan becik nggatekno sapa santri min kulli fannin saking saben-saben fan ilmu, ngatekake bil ahammi kelawan milih kang luwih penting. Wala yaghful lan ojo lali, ojo lengah sapa santri anil amali nglakoni bihi kelawan mengkono-mengkono ilmu. Aja mung nggih pengetahuan nggih gaya-gayaan, saiso-isone mbuh dithik akeh. Lakoni. Alladzi huwa kang utawi mengkono-mengkono ngamalne ilmu iku al-maksudu kang den maksud, yang jadi tujuan inti bil ilmi kelawan ngaji ilmu. Warabi utawi adab kang kaping papat iku an yusahhiha yen to mentashih sapa santri ma ing barang yaqra'u kang maca sapa santri hu ing ma qabla hifdzihi sadurunge ngapalake ma. Mahfudot sing diapalne kadang nggih bahan ceramah, aja sampai kadung mau apalne gaya tibake i'robe keliru, tulisane keliru, ditashih dhisik Mas sadurunge diapalne ya. Sowan guru, "Mas, niki pun leres dereng niki harokate." Barangkali sampean enggak alim betul tentang nahwu shorof ya, takon. Lagi diapalne terus besok kena nggih bimbing wong kampung ngisi tahlil, ngisi khitanan, ngisi manten, ngono iku ya. Ngono iku. Di sini alumni Gasek dadak apa nikmatul bin'ati piye di sini sapa pengasuhmu? Wah, kenek dewek. Tashihan kelawan tashih temenan, jayidan kang bagus, imma ono kalane oleh tashih ala syekhi langsung neng syekh, neng kiai. Barangkali pas kiai longgar sampean kongkon mijeti, kongkon nyukur karo takon, "Yi, kalau ngapalne niki pun bener?" Enggak apa-apa. Aw ala ghairihi utawa ing liyane syekh, mimman nyatane wong para ustad, yutqinu kang mengerti betul, mantep itkon hu ing ma, wa yahfadha lan ngapalno sapa santri hu ing ma ba'da dzalika sause mengkono-mengkono tashih, oleh ngapalne hifdzun kelawan apalan muhkaman kang mantep. Hafal tenan sampai kira-kira saabad ora lali. Ya. Koyok saya maca hizib pirang tahun gak lali-lali. Ini jenenge hifdzun muhkaman ya. Summa mongko nuli yukarriro bolan balenono sapa santri hu ing ma ba'da hifdzi sawuse ngapalake ma tikrara muadzibin kaya oleh bulan baleni wong kang istiqomah, wong kang ajeg. Wala yahfaz lan ojo ngapalno sapa santri syai'an ing suwijine apalan dalil atau mahfudhot qabla tashihihi sadurunge mentashih syai', li'annahu krana sedurunge ngapalne sadurunge tashih iku yuqi'u akan menjatuhkan, menjerumuskan fit tahrif dalam penyimpangan, malih dalile malih menyimpang palsu ya. Waqad taqaddama lan teman-teman wis kelewat apa annal ilma bahwasanya ilmu la yu'khadhu minal kutub, tidak bisa diakses hanya mengandalkan kitab, luwih penting teko guru langsung ya. Kecuali tadi wis mantep tinggal tabakhur, boleh baca-baca sendiri. Karena kalaupun ada yang keliru, sampean sudah tahu bahwa itu keliru. Fa innahu setuhune akhdhul ilmi minal kutub iku min adarril mafasid, setengah sangking Luweh bahaya-bahayane barang kang ngrusak. Wa yambaghi lan patut an yuhdiro senantiasa menghadirkan nyanding indahu ing sandinge santri ad-dawata ing tinta wal qalama lan pulpen atau petelot wasikina lating gawe nglincipi lek wis bujel ya. Biyen ngono kuwi alate ana tinta, ana petelot atau pulpen, ana pemes. Sewaktu-waktu bujel tiap gawe nglincipi. Liyusliha supaya bisa bagusi wa yadbato lan bisa mengharokati ma ing barang yusakhihu kang mentaskhih sapa santri hu ing ma. Bagusi lughatan ing dalem bahasane wa i'raban lan ing dalem i'rabe. Senantiasa bawa alat tulis. Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku an yubakkira yen tondang ake-ake sesegera mungkin lisama ilmi kanggo mendengarkan ilmu. Jangan ditunda-tunda. You must do it early, ya. Harus pagi-pagi benar. Ojo awan-awan buyar wis pikirane. Apa maneh ditelepon gendakmu wis buyar. La siyama apa maneh al hadisa ing hadis disegerakan. Wala yuhmil lan ojo mengabaikan sopo santri al istighala sibuk bihi kelawan mengkaji hadis. Jangan abaikan hadis. Kader NU harus kuasai hadis. Ojo mung kader Wahabi yang doktor di bidang hadis. Harus ada kader NU lebih mantap, lebih mendalam, lebih luas, lebih banyak. Sehingga begitu ada 1-2 hadis dibuang oleh Wahabi, kita bisa tunjukin, Anda enggak jujur. Ya. Ada yang sahih dibilang dhaif, dhaif dibilang sahih, kita bisa bilang, Anda enggak jujur. Kalau kita enggak ada yang mendalami, mereka bilang apapun, dari kita enggak ada yang bisa mengkoreksi, ya. Dan akhirnya kasihan orang awam dapat informasi yang keliru. Harus ada yang mendalami hadis. Wa bi'ulumihi lan ilmu-ilmu hadis. Wa nadhari meningali, meneliti, melacak fi isnadi sanadnya hadis. Wa ahkami hukumi hadis. Dhaifkah, mardud, mungkar, majhul, ya, muttarib, dan segala macamnya harus tahu. Wa fawaidi lan piro-piro faedah hadis, ilmu atau pelajaran yang bisa diambil dari hadis itu namanya faedah, fawaid. Wa lughati lan bahasane hadis harus ngerti, aja sampai enggak paham. Wa tawarikhi lan tanggale hadis, tarikhnya. Untuk apa? Kalau ada dua hadis sama-sama sahih, bertolak belakang, yang dipakai yang belakangan, yang awal mansuh. Makanya harus tahu tanggal disabdakannya itu kira-kira pas Makiyah di Mekah atau Madaniyah, ya. Ketika Nabi sebelum Fathu Makkah atau setelah Fathu Makkah, sebelum Nabi Haji Wada atau setelah Nabi Haji Wada, untuk memastikan mana yang nasikh, mana yang mansuh, harus ngerti tarikhnya. Wayatani lan nggatekno sapa murid awalan pertama-tama bi Sahihil Bukhari, ngaji Sahih Bukhari, wa Muslimin lan Sahih Muslim. Atau kalau di sini biasanya wis nun sewu Bulughul Maram selesai, mulai Arba'in selesai, Bulughul Maram selesai, Mukhtarul Hadis selesai, Riyadhus Shalihin selesai, ditambah Jami' Shaghir selesai, itu Bukhari Muslim macam-macam ya ada di situ, dan di situ ditulis Rawahul Bukhari, Rawahul Muslim. Yang enggak sempat langsung Kutubus Sittah, setidaknya urutan tadi Arba'in, kemudian Bulughul Maram, Mukhtarul Ahadits, Riyadhus Shalihin, ya, terus ditambah Jami' Shaghir, ya, itu setidaknya nguniku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Muslim lan Sahih Muslim, thumma mongkonuli baqiyatil kutubil usul al-mu'tamadah, sekarine yang lain dari kitab-kitab hadis yang induk. Yang induk itu Kutubus Sittah atau sab'ah ditambah Hambali. Sittah itu Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Abu Daud, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau sab'ah ditambah Hambali. Kalau sittah 6 itu dikurangi Imam Hambali. Kalau khamsah 7 itu dikurangi Bukhari, Muslim. Kalau arba'ah 7 itu dikurangi Bukhari, Muslim, Hambali. Namanya arba'ah. Yang usul itu sittah atau sab'ah. Fi hadza sya'ni, di dalam bidang ini, ka Muwatta'il Imam Malik, oh ditambah Muwatta' juga, seperti Muwatta'nya Imam Malik, wa Sunan Abi Dawud wan Nasa'i wa Ibni Majah wa Jami'it Tirmidzi. Wala yambaghi lan ora patut kiai, calon kiai-kiai, an yaktasira, membatasi ngringkes alama atas kitab-kitab hadis, huwa kang utawi ma iku aqallu luweh sedidik ming dalika dari Kutubus Sittah atau sab'ah mau ditambah Muwatta. Enggak pantes Mas calon kiai, abahmu kiai pondoke gede, sampean akan jadi pengasuh, dulurmu wedok kabeh, ya tibake hadise mek kur Bulughul Maram, ya enggak apik Mas. Jangan sampai kurang dari sittah atau sab'ah plus Muwatta, ya. Kecuali kalau enggak calon kiai. Wa ni'mal mu'inu lil faqih, sebaik-baik kitab hadis yang membantu lil faqih kepada kiai ahli fikih, ya kiai lah. Yaiku kitabu Sunanil Kabir, kitab Sunan Al-Kabir li Abi Bakrin Al-Baihaqi. Itu lengkap dalil-dalil tentang masalah fikih di Baihaqi itu. Sampai misalnya kita temukan bahwa kalau perempuan sujudnya ini, itu di Baihaqi, bahwa sembarang barang diawali dulu dengan surat Fatihah, itu di Baihaqi. Lengkap banget di situ, ya. Sebaik-baik kitab yang sangat membantu kiai itu Jami'u Sunanil Baihaqi, Sunanil Kabir. Kenapa perlu hadis? Fa innal hadis krono setune hadis iku ahadu janahai al-ilmi, satu dari dua sayapnya ilmu bisyariah, ilmu syariah. Ilmu syariah itu sayapnya dua, Quran dan hadis. Quran tok tanpa hadis kayak burung kehilangan satu Sayap. Ya, apalagi nggak ngerti Quran, nggak ngerti hadis, preye nggak usah buka pondok, Mas. Pengumuman jadi kiai buka pondok, jadi tafsir nggak ngerti, hadis yo nggak ngerti, ya. Isone sulam, yo aja pondok jenenge, TPQ wae. Hah? Pondok TPQ ngono lho. Wal mubayyinu, dan hadis itu menjelaskan likasirin, menjelaskan banyak hal, minal janahil akhar, sayap yang lain, wa huwa al-Quran. Hadis itu di samping dia sendiri sayap sumber hukum, dia banyak berfungsi menjelaskan makna tafsir dari Quran sebagai sayap yang satunya. Qala Imamuna Syafi'i, dawuh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, man nadhara fil hadis qawiyat hujjatuh. Barang siapa menelaah hadis sampai melakukan pelacakan-pelacakan kajian mendalam, qawiyat, maka menjadi kuatlah apa hujjatuh, hujjahnya. Makanya madhab Syafi'i sudah 1241 tahun yang lalu, enggak terbantahkan, enggak terpatahkan. Siapa-siapa enggak mampu ngambruk nih madhab Syafi'i, dalile kuat, Mas. Idza sahhal hadisu fahuwa madhabi. Kalau hadis itu sahih, ya itu madhab saya. Itu prinsipnya Imam Syafi'i. Dan dilalah minaz zaman ila zaman, Allah senantiasa memunculkan orang yang kebetulan orang itu diberi kemampuan menguasai hadis, senantiasa mampu membelani madhab Syafi'i dari dulu. Ya, dulu ada Syekh Nawawi Al-Banteni, lalu ada Syekhona Khalil, ada Mbah Hasyim As'ari, terus saja begitu. Ada Ki As'ad Samsul Arifin. Ya, sekarang ini ada yang muda, apa itane Jakarta itu mana? Bekasi, pengurus NU juga. Tapi enggak tahu masih diterima jadi pengurus NU apa enggak. Itu mensarai Bulughul Maram. Dan saya baca wis masuk kategori karangannya ulama tenan. Itqon, ya. I'rabnya, terus sanadnya, makhrajnya, saya baca. Jadi di madhab Syafi'i itu senantiasa Allah munculkan orang yang menguasai ilmu. Tuh. Kalau Indonesia di NU lah. Sampai NU itu bersedekah ilmu kepada kelompok lain. Ya, di pondok ini sudah berkali-kali tokoh lain istilahnya dandakne kelambi niki. Niki kiai nyuwun diulang sampai ngalim. Aja didadekno NU. Dan alhamdulillah akhirnya apa jadi tokoh di kelompok itu lumayan. Itu. Sedekah kader. Dan itu baik untuk antisipasi supaya dengan berbagai golongan itu Islam nggak pecah. Dengan kita masih sangat manut, Pak. Itu. Padahal di sana jadi tokohnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasatisu yang keenam, idza syaraha, nalika njelasake sapa santri mahfudhatihi ing mahfudhatnya, manjadda wajada, nggih ceramah dijelasne ya. Safir tajid aywadun amman tufariquhu wansab fa inna ladzal aisy fin nasabi. Mahfudhat nggih ceramah jelasne. Al-mukhtasarat yang ringkas-ringkas, wadhabato lan wis mengharokati ma ing barang-barang. Fiha kang ono ing dalem mengkono-kono mahfuzat minal iskalat, nyatane i'rab kang angel-angel, wal fawaid al muhimmat lan wis mlanggeri pira-pira faedah ngilmu kang penting. Lek wis iso jelasne ngono kuwi Mas, wis beres mahfuzat pendek-pendek. Intaqala mongko pindhao sapa murid ila bahsil mabsutat, bahas kitab yang panjang lebar. Sampeyan wis apal matan Takrib sampai sak keterangane ngerti detail. Mari ngono pindahlah maca Ikna ya, maca Bajuri ngene iku. Mabsutat pindah kitab sing gede-gede. Ma'al mutola'ati sartane mutola'ah kitab ada imati kang istiqomah langgeng, wa ta'liqi malan memberi taklik catatan sesuatu yamuru kang lewat sopo wong bi kelawan ma, ono barang penting distabilu catet pinggire ya, keterangannya enggak jelas golekne sarai atau golekne komus catet pinggire, itu namanya taklik. Ora apa-apa kitabmu peteng ben atimu padang ya. Emang kitabmu padang ra enek maknane, atimu peteng. Au yasma'u utawa krungu sapa wong sapa murid hu ing ma minal fawaid an-nafisah, nyatane pira-pira faedah ilmu informasi yang sangat berharga, ndang dicatet ning pinggir. Biyen dawe Ustaz Murtado tanggal sekian, catet. Wal masail ad-daqiqah lan pira-pira masalah kang jelimet, wal furu'il gharibah lan pira-pira cabang ilmu kang gharib aneh, catet ning pinggir. Ya. Apa maknanya nikah? Nikah itu maknanya jamaah, kumpul. If'al kulla syai'in illan nikah. Bagaimana kalau istri kami haid, wahai Rasulullah? Kata Nabi, lakukan apapun kecuali nikah, ai kumpul. Tanakahat al-aqsab, bambu, pohon bambu saling nikah. Artinya pohon bambu yang keterangin, akhirnya antar pohon itu saling ketemu gesekan, tanakahan. Nah, maknanya nikah itu jamaah kumpul. Makanya kadang lafaz nikah maknanya jima, kumpul. Tapi kalau sudah syar'i, makna nikah otomatis akdun nikah. Kalau ada orang ngomong syurutun nikah, syaratnya nikah, itu syaratnya akad nikah, bukan syaratnya jima. Itu contoh-contoh kalimat yang maknanya gharib, ya. Yang barangkali zaman golek ning kamus kesuwen. Telaten mentaklik apa dicatat ning pinggir. Wa halil muskilat lan ngudari pira-pira perkara kang angel. Wal furuq lan pira-pira perbedaan baina ahkamin antarane pira-pira hukum. Penting dan dicatat. Wudu dengan air yang enggak ada dua kolah. Yang penting tangan suci dulu, jangan sampai tangan najis lebokne banyu sak baskom. Malih dadi muta najis, grujuk si suci, terus ngene kumu wudu mbuake ning njobone ya. 3 kali basuh wajah. Kalau sudah 3 kali basuh wajah, giliran basuh tangan. Krono giliran basuh tangan, sampean mencelupkan harus ada niat njupuk air, nyiduk. air. Kalau setelah basuh wajah ping telu tanpa niat njupuk banyu moro mok celupne, berarti itu kepitung basuh tangan. Begitu mau lepas, mau cepot tanganmu jadi mustakmal ya. Supaya enggak jadi mustakmal, setelah basuh wajah ketiga, giliran basuh tangan harus niat iki njupuk banyu. Iki nyiduk banyu basuhe ning jaba. Ini tetap bukan mustakmal. Paham apa enggak? Nah, kayak begitu. Atau niatnya nyiduk mau ketika sampean wis giliran akan basuh tangan meskipun wajahnya belum ping telu. Sama niat ngirit-ngirit banyu, wajahku tak basuh ping pisan wae. Nawa itu basuh pisan. Berarti arep ngene maneh iki kudu niat nyiduk banyu. Ya. Nek ora berarti bekas basuh tangan jadi mustakmal. Lah kayak begitu itu. Keterangan kayak begitu itu lek goleki dhewe kangelan, Mas. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal furuq lan pira-pira perbedaan baina ahkamin antarane pira-pira hukum mutasyabihatin yang mirip-mirip, antara hukum yang apa mirip-mirip itu apa? Jumbuh. Apa? Jumbuh. Jumbuh itu hampir sama, sulit dibedakan ya. Min jami'i anwa'il ulum, saking sekabehane pira-pira wenane ilmu. Wal takun becik ono apa himmatuhu, semangatnya si murid, obsesinya murid, fi talabil ilmi ing dalam menuntut ilmu, iku aliyatan benar-benar tinggi. Harus punya semangat tinggi, obsesi yang tinggi. Aja mek kur wis kula wis sing penting iso mriti wis cukup. Akhire mek kur oleh jurumiah separuh. Ya. Nahwu itu mulai kalau eneng Blitar mulai nahwu Jawa sing dikarang Bayi Ridwan itu. Kala munggo kersane wong ahli nahwu kutulafa tur murakab kang katelu. Guna mingkang migunani tur disejo kaya surah Ja'a Zaitun kang diwaca sak tunggalane. Itu terjemahan nazam dari Jurumiyah. Wis apal ngono kuwi engko kelas 5 MI ngaji Jurumiyah. Ya. Diperkirakan tamat MI wis tamat tajwid, tamat Aqidatul Awam, tamat Jurumiyah. SMP Sanawiyah mriti. Dulu saya tamat SMP sudah tamat Mutamimah. Bahkan andai ngajar Mutamimah pun bisa. SMP kelas 3. Ngono kuwi mbiyen iku. Setelah Mutamimah Al-Kawakibud Durriyah. Mari Kawakib zaman dijak ngaji Alfiyah ya hewes-hewes ae, Mas. Wong itu seakan luwih luas dari Alfiyah. Tuh. Ya Ibnu Aqil terus Mughni Labib. Ya Ibnu Hisham. Ngono iku, Mas. Hah? Lek wis iku kabeh kuliah dijak ngaji Jami'ud Durus ya wes-wes. Cita-cita yang tinggi, obsesi yang tinggi. Nah, perlunya orang itu ngaji kepada kiai yang benar-benar alim, itu menginspirasi, memberi semangat, nulari kealimannya. Zaman min, aku pengen ngono iku. Nek sampean trimo mondok nang ngene kiai sing mung khatam Fathul Qorib ngono tok ya wis. Alhamdulillah aku wis separone kiai ku wis. Wis fikih wadeh wis. Ya mesti, Mas. Ya. Fala yatafi mongko aja ngalap cukup biqalilil ilmi kelawan sedithik ilmu. Ma'a imkani kasirihi, padahal mungkin akeh ilmu, wong akeh mungkin ada waktu, ada biaya. Ngapain kamu segera berpuas diri dengan ilmu yang hanya sedikit? Walayakna lan ojo terima, ojo puas min irsil anbiya. Ini ketika ora ono hamzah bawah itu apa? Komputer. Ono komputer hamzah di atas. Makanya kadang-kadang seharusnya inna malih anna. Ya, harap maklum komputer. Walayakna, jangan berpuas min irsil anbiya, dari ilmu yang menjadi warisannya para nabi. Jangan berpuas biasirin, kelawan warisan yang hanya sedikit. Walayu akhir, jangan menunda-nunda sopo murid tahsila faidatin, ing menghasilkan mendapatkan faedah ilmu. Tamakkana, yang berkesempatan sopo murid minha sangking faidah. Mumpung neng Malang mas ada waktu, sama kadung mulih neng Lampung angel baleni maneh. Ya, selagi ada kesempatan jangan ditunda. Fa inna litakhir, sungguh bagi penundaan-penundaan afatin ono piro-piro sisi negatif, kaapi menunda-nunda itu. Wali annahu lan krono setuhne si murid idza hassala nalika ngasilake mempelajari ha ing faidah fi zamanil hadir, di zaman sekarang, hassala maka dia bisa menghasilkan mempelajari fisani di zaman yang berikutnya ghairaha, faedah yang lain, ilmu yang lain, ya. Wa yaghtanim lan nggunakno kesempatan mumpungo sapa murid wakta faraghi, mumpung waktu longgar, wanasati mumpung waktu sik giat. Sekadung duwe anak 5, bojo 3, oh sumpek sampe. Bojo 3 tukaran kabeh. Ya serasi itu apalan, Mas. Ya. Mesok sampean yo pengen ngene kumbil. Endi kembil? Bismillahirrahmanirrahim. Mumpung giat wa zamani afiati, mumpung sehat wal afiat, wa syarhi sababi, mumpung muda belia. Syarh itu awal-awal si nom. Ya. Sabab nom, syarh ya awal. Berarti si 17, 18, 19, seideal-idealisnya, Mas. Top. Zaman saiki sik lumayan ideal. Mas sampean umur 38 wis. Kapete ideal wis. Qabla urudil mawani, sadurunge anyar tekone pira-pira penghalang. Penghalangnya termasuk wis rabi, ya. Katanya wong biyen an-nikah saifun qati. Rabi itu ibaratnya pedang yang akan menghunus, memotong waktu, memotong semangat, memotong kesempatan. Tapi gak rabi ya repot ya. Jadi engkas. Wal yahdar, hendaklah menghindari sapa murid min nadhari nafsi, memandang pada dirinya sendiri, bi'ainil kamal, dengan pandangan merasa telah sempurna. Ojo rumangsa wis sempurna malih ra gelem ngaji. Wal istighna'i anil masyayikh, rumangsa wis ora butuh kepada masyayikh yang lain. Fa inna dzalika, sungguh merasa sempurna, merasa enggak butuh dengan guru, iku ainul jahli wal humki. Itu mas sejatining kebodohan, wal humki pekok. Apa pekoknya? Tolol ya. Kocluk. Ngerti toh kocluk? Wa qala dawuh sapa sayyidut tabi'in, sapa Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. La yazalur rajulu aliman ma ta'allam. Orang senantiasa terus berproses menjadi alim selagi dia itu mau belajar. Fa idza taraka ta'allum, jika dia telah meninggalkan ngaji, wa dhanna annahu qad istaghna, dan dia kira, menyangka, rumongso dia benar-benar wis enggak butuh ngaji, faqad fahuwa ajhalu ma yakun, maka dia sebodoh-bodohnya orang. Garangan ini goblok, ini jadi garangan paling goblok, wis gak gelem ngaji. Al-Fatihah.